Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai aladzina hum warasatul anbiya, wonten dusun Gupit, Desa Bonsari, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun sanggyaning tokoh agama, para kiai, ibu nyai, masyayikh, murabbi ruhina, guru-guru kita ingkang tansah minulya, wabil akhas ngersanipun Romo Kiai Kamiluddin. Sedaya para dewan kiai, nopo dene ranting Kebon Sari, Dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula banggakan, ibu-ibu jamaah ahli pangaosan Yasin Tahlil Solawat, ibu-ibu rempong ingkang tansah kula banggakan, kula tresnani, ingkang tansah kula mulyakaken, ingkang tansah kula hormati sanggyaning para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas selebto ing pitutur saking para kombinca Borobudur, Bapak Camat ingkang wakili, Bapak Kesra, Bapak Widodo yang hadir, ngersanipun Bapak Herwanto, ngersanipun Bapak Mas Bihin, Pak Babinsa, Babinkam Dipmas yang saya banggakan, yang saya hormati. Pak Dwi Rimbang Setio, Bapak Kepala Desa yang mewakili Pak RT, Pak RW, Pak Kadus ingkang tansah kula hormati. Bapak Suwakir selaku Ketua Panitia lan jajarannya ingkang tansah kula hormati. Panitia RT 1 RW 4 ingkang tansah kula hormati, wonten dusun Gupit ke Desa Bonsari. Ing Kebon Sari ingkang tansah kula hormati. Iya ya. Ingkang tansah kula hormati Kasima yang masyaallah nggih. Terlalu masyaallah. Buat aku yang astagfirullah. Ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh warga masyarakat Gupit Kebon Sari jamaah pangaosan para ahli swarga. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dhiri kagen menukung putri ngerasa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Selawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustika mending bawono Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu anduan tu syafaatipun mila itunya tu mungkin benjang wonten yo mila kiamah. Allahumma Kanjeng Nabi Muhammad lair ana ing Mekah dina Senin 12 mulut taun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang romo asmane Sayyid Abdullah. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina
Alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur njeng Nabi sarta keluarga lan sahabat Nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi lahi salatan daimada bi dawami mulki lahi. Gusti Kanjeng Nabi lahir ono dina Isnin 12 Maulud taun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Suwarga niku jane regane murah. Lah nek neraka niku rata-rata regane larang tur yo modale pirang-pirang. Inapa nggih? Suwarga tansah. Inapa nggih? Mengolawangi den cawisake kanggo sapa wae kang kuat imane lan becik ngamale rekala ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta mawallah ibu damadi fa min dunya wa akhirati ya mengelawangi den cawisake kanggo sapa wae kang kuat imane lan becik ngamale rekala urip ana donyane ya suwarga regane murah ngingane tumindak becik angel akone akeh godane pun mireng napa
Tiket suarga regane murah nanging aneake. Tumindap becek angelakone ake godane lan rintangane sing terus swarga niku asline pake sod asline niku regane murah. Apa ya apa ana swarga sing ora dadak modal ya rata-rata ya modal sedekah ndamel acara ya nganggo wragad biaya sedoyo ning ora sedhithik ana dalane swarga modale tanpa duit tanpa biaya modale asal gelem. Sing penting purun asal gelem. Ini mangke. Khamsu nadaratin ibadatun. Lima perkara yang kita lihat meripat orang bayar, meripat diparingi karo Allah secara cuma-cuma orang dadak saben wulan cicilan setoran. Beto karo mindrin, beto karo bang plecit, beto karo mekar. Sing saben kemis, saben rebo, aya niku ngene nggih. Lah, niku mripat oleh Allah ora kon nyicil, ora kon bayar, ora saben rebo setor 20.000. Ora saben minggu setor mboten, silakan ana mripat dipake. Allah menciptakan mripat kula jenengan ora cuma-cuma, sing penting diagem, sing penting dinggo barang go nglakoni tumuju ganjar. An-nadru, lihat apa yang pertama? Yang pertama melihat oli ganjaran, angsal ganjaran, entok ganjaran. Yang pertama adalah an-nadru ilal Ka'bah, melihat Ka'bah. Walaupun mangkate ya biaya umrohe utawa hajine reguler atawa dene furoda saking kerajaan atusan atus yuto, tapi begitu dugi mereka meripat bukak, meripat dadi bukak. Iku warung. Meripat dibuka, meripat orang bayar, meripat orang modal, meripat orang setoran tiap bulan, orang cicilan tiap minggu, monggo diagem dibuka meripat weruh Ka'bah niku ancer-ancer meripat dumugi Ka'bah. Fawalli wajhaka satrul masjidil haram, nyawang nopo inna awwala baiti wudi'a linasi lalladzi bibakkata mubarakah wa huda lil alamin. Mugi-mugi kula njenengan dados tamune Allah teng Mekah Madinah. Allahumma. Nomor dua, wan nadaru ilal Quran. Nomor dua adalah, kalau yang pertama mungkin biaya nedugi mrikone, tapi nomor dua adalah hanya wang melihat nopo sing orang datang bayar tapi dadi ganjaran. Nomor dua adalah hanya wang melihat mushaf tulisan kur. Apalagi diwoco nembe lihat saja dibuka Qurane bukak, dilihat tulisan Quran, mushaf tulisan Quran, wis mendapatkan ganjaran soyo-soyo ibune sandamel moco. Bismillahirrahmanirrahim. Alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u a i u. Is lumayan terbata-bata lah wong sinau Quran ditulis ganjaran. Gini mungkin kalau tidak bisa sempurna yo ojo babar blas, tetap wajib sinau. Mala yudroku kulluhu la yudroku kulluh, kalau tidak bisa sempurna yo ojo babar blas. Bisa nih alif fathah a, alif kasrah i, alif doma u a e o, ba fathah ba, ba kasro bi, ba doma bu, ba bi bu. Belajar sinau luwih utama daripada babar blas. Mulane jangan heran ono piyayi sepuh 70 tahun, 80 tahun
Walaupun serodo angel ngapalaken, tapi roto-roto kata tiang boten sekedhe mbah-mbah niko, yo bujang-bujang umur 70 tahun, yo padha ngapalaken Quran bu. Mbah-mbah niku berusaha walaupun ora kaya zaman nom. Diulang apa nyantrel, diulang apa langsung tong riki diwadahi kepenak. Samun sepus mboten kados zaman muda, ndak. Kalau zaman muda paring nopo lan nyantrel teng riki. Paring nopo langsung diwadahi teng riki. Cara op nopo bokor utawa ember utawa baskom niku wadahi gedhe. Lah ketika sepuh rodangel ngapalaken teng riki sampun BLT Raskin, Brambang Bawang Lombok Kuya Trasi teng riki cicilan saben setu, cicilan saben wulan tanggal 30, tanggal 15 teng riki. Wis pikirane pirang-pirang. Tapi mbah-mbah niku mboten pedhot anggone, mboten putus asa niku, mboten pedhot asa niku. Asa digali terus ya Allah. Kenapa maksudnya? Memang kon ngapalaken 30 juz ketika sampun sepuh ya rada angel. Tapi di situ adalah ketika mangke mbah niku pejah, mbah niku mati dalam keadaan ngapalaken kur. Maksudnya kaya niku bu. Tutup perkara apal alhamdulillah. Orang wong nyatane sampun sepuh rada angel ngapalaken. Tapi maksudnya adalah dising digayuh adalah aku ngapalaken Quran walaupun angel kaya ngopo mergane apa lebih baik aku mati dalam rangka dalam nopo dalam mempelajari ngapalaken Quran dadi matine dalam rangka siwek ngapalaken Quran niku paringi husnul khatimah alhamdulillah. Satu nyawang Ka'bah, nomor dua wa nadharu ilal Qur'an, nomor dua adalah memandang tulisan Al-Qur'an. Memandangmu. Loh. Memandangmu. Apalagi maca Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qawlam min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Sing mendengarkan, sing moco. Mulanya ketika dibacakan Quran. Wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ketika dibacakan Quran ibune, fastami'u lahu wa ansitu. Dengar dan diam. Agar apa? La'allakum turhamun. Mulanya yang diinginkan oleh Gupit Meriki adalah besok kapan 10 tahun rosa dowo-dowo 5 tahun ke depan sing bakal pegang mic nang toa speaker masjid lan musola lare-lare sing tarhim lare-lare terutama lare-lare Gupit ngarepi maghriban tarhim dulu barniku adan bar adan puji-pujian solawatan Allahumma. Teng riki wonten tarhim mboten. Teng kebon sari khususipun. Assalatu wassalamu alaik. Wonten mboten? Kaset. Kaset. Ya Imam al mujahidin. Kayu nang radio ibu. Ya Rasulullah, salatu wassalamu alaik, ya Nasir al-Huda, ya khaira khalqillah. Salawat datang Kanjeng Nabi, malaikate pada mudun, gawa berkat. Gawa rahmat mudun teng Gupit. Begitu malaikat mudun sreset balik rasito ternyata kaset. Mulane lare-lare dikatakan syubbanul yaum rijalul ghad rijalul yaum imamul ghad. Lare-lare hari ini adalah tokoh-tokoh masa depan dan orang-orang hari ini adalah pemimpin-pemimpin di masa depan. Pak Bupati anakalane ganti, Gubernur anakalane mundur, Pak Presiden anakalane leren, Pak DPR onokalane lengser, DPR lengser, Presiden leren, Bupati ganti, Camat mati. Sebenarnya kejem banget.
sama tau ya. Sama ya genti dimutasi ning mriko ning mriki ning mriko ning mriki sedaya mung gentenan. Mula hari ini sing dadi bupati genteni bupati jaman biyen, jaman sekarang suatu saat digenteni lare-lare saking kebon sari terutama ngupit ana sing dadi bupati. Allahumma ya minimal bupati ketoprak lah. Minimal. Tapi kan begitu, gelem ora gelem memang seperti itu gentenan anak-anak kita. Lah yo sing deres Quran sapa kalau bukan anak-anak kita hari ini, sing ramekan masjid sapa kalau bukan anak-anak kita hari ini. Mulane dikatakan kaya Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain nopo pemuda-pemuda suwarga. Sampun sepuh ngambe masjid niku lumrah. Memang kudune wajib. Sampun sepuh hamba-hamba ini tobat nyuwun ngapura karo Allah sepatute lumrah. Tapi sing boten lumrah tur luar dari biasa adalah esinom masih muda wis apal Quran koyo lare-lare ngupit. Seneng karo masjid, seneng karo sholat, alhamdulillah luar bi. Muga-muga dadi pemuda-pemuda suwarga koyo Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain. Asyadil حسن والحسين إلى النبي قرت عيني يا شباب الجنتين جدكم صاحب القرآن صاحب Qur'ana sahibul Qur'ana sing rame niku lare-lare apale ya Ali ya Nabi talib minkumul masdarul mawahib ya tura hal ura li حاجب عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان استكنا لك Besar ya taiba, ya taiba, ya dawala, ya nai sekenali, walhawana dana, walhawana dana, walhawana dana. Sayyidi ya Aba Bakarin, hubbukum bilang ya milukhri ya Umar iqdi bi Umari wa kada Sayyidi Usmana Sayyidi Usmana Sayyidi Usmana ya Tayyiba ya Tayyiba ya Dawal Ayyana جنالك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا علي يا ابن أبي طالب من جمال مصدر المواهب يا ترى هل أرى لحاجب جدكم صاحب القرآن أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان يا نايس جنالي Na na na.
malakta hadza batila subhanaka fankina azabannar. Kita nyakseni ciptakannya Allah ndak ada yang sia-sia. Meripat memang orang bayar, meripat memang ndak tumbas ndak beli, silakan dipakai tapi nggo sabab tumurune pahala utawi kan. Satu hanya wang Ka'bah, loro ndeleng wujude mushaf tulisan Quran, saya-saya nggo maca Quran. Nomor tiga, wa nadzru bi wajhil alim. Nomor tiga adalah memandang yang mendapatkan ganjaran adalah wanadru ilal wajahil alim, memandang wajah-wajah wong alim, memandang wajah-wajah para kiai, memandang wajah sawangan. Nomor tiga adalah memandang wajah para kiai, para ulama. Soyo-soyo Magelang niki dununge para wali, dununge para kiai. Kaya Pak Widodo niku saking Pabelan, kiai pondok-pondok gede Magelang kadah. Mbah Hamid kewaline Allah Kajoran, Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pringhibat. Niki dununge wali, Mbah Purboyo, Mbah Mertoyudo ingkang babat-babat Magelang mulane kudu paham. Ngeten? Ngelana diarani Magelang goro-goro apa gelang damel kaya muter niko rojo jin nalikanipun Mbah Purboyo saking Danang Sutawijaya Mataram ngutus Temenggung Mertoyudo. Lho coba ini kekudu ngertos gini mungkin Mertoyudan Temenggung Mertoyudo waktu niku dipimpin kali Pangeran Purboyo ratang Gunung Tidar wonten niko tau gunung. Lho saya ditanya, Mas, kenapa itu gunung kecil kok diberi nama kecil tapi landep? Magelang. Cilik ning ampuh Magelang niku. Lho gunungnya cilik niku, blenduk ngaten niku, melenos ngaten niku. Mung niku mawon beda karo Gunung Slamet, beda karo Merapi Merbabu gedene kaya ngopo. Sumbing Sindoro gedene kaya ngopo kok mung melenos ngaten niku kaya niki. Mung bundung ngeten niku tapi landepe masyaallah ngantos Mbah Subakir anggone numbal tanah Jawa diparingi jeneng Gunung Tidar. Cilik ning masyaallah landep mulane diarani Tidar. Angker-angkere papan niku Gunung Tidar. Lho kenapa diberi nama Gunung Tidar? Mergane wani mlebu teng Gunung Tidar pilihan cuma dua, ora mati modar. Pilihan cuma dua, ora mati modar. Saking angkere tanah Jawa terutama ting Magelang Gunung Tidar. Lho rojo jin ingkang dibunuh karo tombak Kiai Pleret oleh Mbah Purboyo niku ora rojo jin. Rojo jin niku jin. Ning aja muni jine blangkonan lho. Ijo. Ora apa-apa. Lah, coba niki mulane kenapa ana Maulid? Yang kita peringati lahirnya kan di Indonesia jadi tiga. Baik antar agama. Nomor satu adalah rolas mulut. Kata suku kulaturakan. Nabi Muhammad lahir ono ing Mekah. Dino Isnen rolas mulut tahun gajah. Ingkang ibu asmane Siti Aminah. Ingkang romo asmo Sayyid. Ya. Satu. Nomor dua adalah rata-rata oleh konco-konco kita. Selawi Desember, Natal nih kok. Kan ngeten nggih, itu diperingati lahirnya. Sing nomor tiga, umum Indonesia nasional, pahlawan putri Raden Ajeng Kartini 21 April. Lebih dari itu, Pak, diperingati wafate kapundute. Khol Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Gus Dur, Mbah Danang Sutawijaya Pangeran Diponegoro utawi bupati pertama Magelang dan sebagainya. Kulon jenengan Mbah Purboyo, khol sinten Mbah Hamid, khol diperingati wafate kapundute. Kenapa apa anane wau tahlil, kirim arwah, kirim dungo, ziarah kubur. Satu ben kulon jenengan tidak melupakan sejarah anane kulon jenengan ning alam dunya mboten jamane kaya Mbah Purboyo, mboten jamane Mbah Mertoyudo, mboten jamane Mbah Sunan Muria, mboten jamane Mbah Subakir, mboten jamane Mbah Jumadil Kubro.
ingkang masala rekoso. Mulane kula matur dari awal, kita modal ora kaya Mbah Muria, ora kaya Mbah Purboyo sing totoane totoan nyowo. Kita mung modale asal gelem. Ibu-ibu grup genjring rebana hadro pung-pung gem, pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Niku ada makna yang tersirat di dalamnya, Bu. Pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Maknanya niki, Pak. Pung-pung gelem, pung-pung gelem, mumpung gelem. Lha nggih, mumpung gelem sawise ngisa, ah, daripada nonton Ikatan Cinta, mumpung gelem mangkat ngaji. Antara maghrib karo isya waktu itu gampang dijabat doanya, ah, daripada nonton Upin Ipin mangkat ngaji wiridan. Mulane wong sing bejo iku sapa? Wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing bejo iku, wong sing beruntung niku, wong sing akeh elinge karo Gusti Allah. Lah kita nang alam dunia, terutama Magelang, terutama wonten Kebon Sari, kira-kira antara dangdutan karo wiridan mantep pundi? Antara tobat karo kumat sing pundi? Jos. Ya pokoknya I love you lah pokoknya lah. Nggih. Lan iku wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing bejo niku wong sing akeh elinge, sak bejo bejane wong kang lali, esi bejo wong eling lan waspada. Mula njenengan wae kok limbah Kiai Abdul Dzikri Fahlam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba'da subuh nggo gampang-gampang tekane rezeki, cekelane tasbih gedene sak klopo-klopo. Wer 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 gludak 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 gludak. Pak Widodo nek wiridan mantep banget. Glodak glodak Mariati Sulastri, Mariati Sulastri. Mantep. Mergane kelingan Pak Widodo niku kelawan napa tembung wadgurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong nek akeh elinge karo Allah dadi wong sing bejo, wong kang beruntung ya mergo kathah elinge karo Gusti. Alhamdulillah. Satu nyawang Ka'bah, loro nyawang napa wau? Quran di sawang mawon entuk ganjaran saya-saya diwaca saya-saya dikaji isine Quran ngamalaken isine Quran. Nomor 3 adalah wa nadzuru ilal wajhil alim. Nomor 3 adalah memandang wajah para ulama. Lho nggih, kula aduhlah. Eling-eling yo Ti Mariati. Memandang orang lain, memandangi mboten ulama, memandang orang lain. Kadang kala wong niku kon mesti dosa, kembul karo wong elek rawan ngenyek, kembul karo wong ayu turung gandeng rawan syahwat. Angel mulane, angel mulane memandang wajah ulama niku ada pancaran saking Gusti Allah. Wajahnya ulama, ampun kulo, kulo mboten ulama. Makasih. Sing nomor 4 nduk. Nomor 1 mandang Ka'bah, nomor 2 adalah nyawang Quran, nomor 3 adalah wajhil alim, memandang wajah para ulama, ada pancaran sir saking Gusti Allah, rahasia saking Allah lantaran wong kada wirite, kada wudune mulane padang jingklang tanpa skincare. Lho. Itu ibu-ibu bonsari kan mesti skincare putih nih, skincare blush on esido putih wajah putih banget sikile ireng nah. Sing nomor 4 memandang apa entuk ganjaran orang bayar ora larang ora biaya modal asal gelem. Nomor 4 adalah wanadzuru ilal wanopo walidaini, memandang wajah orang tua. Nyawang wong tua tiang sepuh nggih mumpung urip ning alam dunya. Mas wong tuwa kula sampun sedo ya disawang kuburane. Aja mung nyawang kuburan sampean teko beduli suket copo njabuti suket suket saka tembung nafsu sing kraket.
iku suket. Orang mung beduli njabuti saja, tapi juga ngilangake nafsu sing kraket. Eyo saiki aku ziarah, muga-muga besok aku mati ana sing ziarah. Eyo aku saiki ngadusi mayit. Mayit kan ndak bisa mandi piyambak. Ora iso adus dhewe. Mulane diadusi niku cuci mobil, cuci motor nih. Semprot mawon. Lah niku, niku dimandikan ngaten. Masyaallah niki. Iya sehingga aku memandikan jenazah, ngesuk aku dimandikan sehingga aku mengkafani jenazah. Mulanya dijenengi kain kafan, iku minong kau pengen sehingga wongi mati. Lah aku sesok kafan, kafan, kafan tegese kapan. Aku sehingga ngadusi mayit lah aku kapan. Aku ngatroki-ngatroki. Mengkafani mengkatroki. Mengkafani mayitlah aku sesok kapan. Gino mengge. Nomor 4 adalah memandang wajah orang tua, dipandang wajah orang tua. Kalau sampun sedo silakan jenengan ziarah kubur. Kesalahan kita adalah roto-roto podo mangkat enteng kuburan bukan ndungo. Intine ziarah kan ndungo. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman fazuruha. Cara Kanjeng Nabi dawu fazuruha, ziarahlah kalian agar apa? Eling mati, tadzkiratul maut. Nomor 2 adalah ben ora sombong kegagahan urip nang alam dunya. Dunya apa dunya? Dunya lah. Dunya. Lah iya jare orang apa ora kepenak. Lah iya. Urip nang alam dunya. Ngene ngono iki. Urip nang alam dunya pira suwene bebasan kaya wong mampir ngombe. Mula ayo sing sregep ngibadahe supaya slamet dunya tekan akhirate. Allahumma. Rata-rata pada ziarah iya, tapi orang gelem maca Quran, orang gelem maca Fatihah, malah sing penting jarelah masulin, sing penting takon nang kuburan. Karo nggowo botol telu isine banyu kembang mawar. Pira telung botol, botol niku bahasa Inggrisnya ndek gendul. Gendul, lah iya nggowo botol isine banyu-banyu kembang, kembangnya kembang mawar. Akhirnya orang gelem Fatihah, orang gelem dungo, intine kan mendoakan. Kal gharikil mughawis, mayit ning alam barzah ning alam kubur kaya dene wong kelelep, kaya dene wong tenggelam. Mulane butuh ditulungi to sapa sing nulungi, terutama dzuriyah waladin salihin yad'ulah, anak sing saleh salihah. Iki bukane ndonga maca kirim Fatihah mboten, jarene wah sing penting nyang kuburan. Sing penting nyang kuburan, mangkat nyang kuburan gawa botol telu isine banyu kembang. Ora gelem Fatihah blas, ora gelem donga blas, dibuka tutupe krucuk. Iku nek mayite gelem gembur-gembur terusno. Pilek-pilek. Ece, nomor 2 begitu jenengan siram banyu kembang niku, kembang ditabur-taburaken niku. Nomor 2 adalah bukan jenengan dongak no, malah jenengan sing jaluk tungo. Mbah, aku tungan no pengel entuk arisan yo mbah. Ya niku, iku yang seperti itu yang tidak boleh. Kita nyang ziarah jeneng Nabi dawuh mulane ada orang mengatakan, "Loh Mas Ulin, nggih. Bukan ke dulu Kanjeng Nabi sempat ngelarang ziarah?" Betul. Dulu memang Kanjeng Nabi sempat melarang ziarah. Kalimatnya kuntu nahaitukum an ziaratil kubur. Aku dulu melarang kalian ziarah kubur. Jenengan kudu takon, lah bisa dilarang kene apa? Jawabannya adalah karena dulu atine, imane, tauhide, akidae dereng siap. Roto-roto wong podo nyang kuburan, tapi mbleset, blendra-blendre, ora dadi mergani bukane mendoakan mayit, nyuwun karo Allah, malah mereka pada njaluk rong nomer. Lah, njaluk rong nomer lah, mbah Kanjeng Nabi niku prihatin, bab kaya niku ojo, imanmu urung kuat, akidahmu urung siap, ojo sih ya, nggih mbah. Nabi yo saiki bareng imane kuat, imane siap, sudah bisa membedakan di kuburan, di pangeran sudah bisa membedakan kudune bagaimana harus bagaimana kepada sikap kita pada ahli kubur. Wis ngerti carane, ngerti ilmune, barulah Kanjeng Nabi dawuh fazuru.
ziarahlah kalian, dongak nombehmu, dongak no leluhurmu, karena kita urip neng kebon sari, lantaran wasilah mbah buyut kulon jenengan, ibu-ibu neng perkara ziarah mantep, yakin gula gokin. Perkor siji perkara ngaji, ibu-ibu niki mantep. Seragam-seragam tiap jadwal ganti. Ya, saiki ireng kuning. Sesono pengajian ijo putih. Lho, cicilan ping 5, ping 10, ping 15, wis ana tulisane dhewe, dhewe berguduk mangkat numpak odong-odong, numpak tayu, numpak bis. Mangkat ngaji, mangkat ziarah kubur alhamdulillah. Jenengan teng riko mendoakan nyuwune karo Gusti Allah. Mulane ana sing ngritik, iya, tapi kita aja mung ora ndonga ziarah iku wonten tuntunane, inggih, ziarah wonten tuntunane, tapi cara kita bagaimana wis bener apa turung. Kita ndak minta kepada ahli kubur, ora nyuwun karo ahli kubur, nyuwune karo Gusti Allah. Mendoakan laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada ulama guru-guru kita, kalau tidak ada Mbah Hamid Mbah Dalhar, mungkin hari ini kulo jenengan sing nyembah kayu watu. Kalau tidak ada kiai, mungkin hari ini kita masih nyembah kayu watu, ora kenal Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi kalau tidak ada ulama. Kita muji Kanjeng Nabi, Jeng Nabi menyambut Maulid Nabi dengan sepenuh hati, saatnya introspeksi diri supaya menjadi insan yang lebih baik lagi. Nikah tulisane. Nikah tulisane. Ben lebih baik lagi. Lah kita ngerti Kanjeng Nabi cara sapa? Kita kenal Kanjeng Nabi dari siapa? Dari guru-guru kita. Orang masoyo langsung Kanjeng Nabi ndak bisa. Harus lewat perantara jembatan guru-guru kita. Syekh Ja'far Al-Barzanji. Ingkang ngarang Maulid Al-Barzanji. Wonten mali ingkang Simtuddurar. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Sahibus Simtuddurar. Wonten Ad-Dibai. Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Tapi semua itu nginduke kepada Imam Al-Barzanji. Ingkang duwe kitab Al-Barzanji. Kitab Maulid Al-Barzanji. Coro Jawa berjanji. Acarane berjanjen. Jawa kok dilawan. Kitab namanya Maulid Al-Barzanji. Ketika kita baca acaranya Barzanji, acaranya jenenge ber. Oh, podong ye. Acara apa? Berjanjen, berjanjen, berjanjen. Iku sing diwaca Maulid Al-Barzanji. Muji Kanjeng Nabi. Marhaban ya Nural Aini marhaban, marhaban, marhaban Jaddal Husaini, marhaban, marhaban. Ati shouting, shouting. Marhaban ya Nural Aini, marhaban, marhaban, marhaban Jaddal Husaini, Allah marhaban. Muji Kanjeng Nabi ibune di coba bacaane marhaban ya Nural, ambu Nurul iki, Nural, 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 mboten Nurul. Marhaban ya Nural. Rong nggih mboten rung nggih. Terus male marhaban, marhaban mboten jadal tapi jadal. Nah. Baleni mboten jadal tapi jadal. Mboten Nurul tapi Nural. Marhaban ya Nural Aini, marhaban, marhaban, marhaban Jaddal Husaini, Allah marhaban, marhaban. Alhamdulillah. Satu memandang Ka'bah, loro memandang Quran.
soyo-soyo diwaca. Nomor tiga, memandang wajhil alim, wajah para kiai, wajah para habaib duriyai Kanjeng Nabi, wong sing ahli ilmu, wong niku keramat goro-goro ngilmune. Mulane kaya pondok ploso Gus Kausar sami dawu, Gus Kausar dawu, ploso itu bukan pondok keramat tapi pondok ngilmu. Wong nek duwe ngilmu akan keramat dengan sendi. Maksudnya kaya niku pondok mboten karena adol keramat iki keramat ndak, pondok ploso kaya Gus Kausar sami dawu niku, Gus Kausar niku napa kalimate ploso bukan pondok keramat tapi pondok ilmu, karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Mulane ana ilmu dirosah wonten ilmu wirosah. Wirosah niku keramat saking Allah, tapi ndak bisa kalau tanpa lewat yang namanya dirosah. Pendidikan, ngerti imamriti, balago dan sebagainya, ngerti sudoyo poro, ilmu-ilmu yang kita pelajari, orang itu akan mulia dengan sendirinya, akan dibaringi dengan sendirinya, otomatis wujudnya ilmu wirosah. Wong nek duwe ilmu akan keramat dengan sendi. Gini, wong nek duwe ilmu, ilmu agama saking pangeran, lantaran Jeng Nabi, lantaran poro kiai, kita akan mulia dengan sendirinya. Rosan jaluk keramat, rosan jaluk keramat. Sing penting ngonompok ngaji, ngaji dan ngaji, mangga akan mulia dengan sendirinya. Karena tadi cara Gus Kausar dawu, ploso bukan pondok keramat tapi pondok ilmu. Karena orang yang berilmu sudah dipastikan akan keramat dengan sendirinya. Amin Allahumma. Iki barokahe ngaji, karena sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diwulang. Saya ulangi, sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diwulang. Transfer ilmu akan keramat dengan sendirinya. Alhamdulillah. Kita kenal Kanjeng Nabi, muji Kanjeng Nabi lantaran guru-guru kita, ulama kita. Nomor empat, wajil, nomor tiga wajil alim, empat memandang wajah orang tua kita, nomor lima adalah memandang pasangan kita. Oh, cara kosimarak niku napa? Piye? Godhong bawang, godhong merica, kadung sayang mung dianggep kanca. Sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine. Lambene mesem atine. Yo, jo. Niki ngapunten, dadi napa wau diulangi? Memandang lima hal sing ora ndadak biaya larang mahal-mahal mung modal gelem. Nomor satu adalah memandang Ka'bah. Memang pangkate pakai duit iya, tapi ketika buka meripat-meripat orang bayar, orang nyewa, orang ndadak bayar nopo-nopo, dibuka meripat karo Ka'bah, ancer-ancer meripat temuke Ka'bah, niku ganjaran. Ibu ning ngendika, "Wah, masulin dadi nyawang kapoli ganjaran." Nggih, Bu. Berarti kula teng kebon sari ganjarane kadang nggih masulin, lah sebabe kula dino-dino nyawang Ka'bah, lho teng pundi sajadah. Latihan simulasi. Lunggi. Nomor dua adalah memandang Quran, apalagi maca Quran saya ngamalaken isi ning Quran. Nomor tiga adalah wajhul alim, memandang wajah ulama. Nomor empat adalah walidaini, memandang wajah orang tua, orang tua kita. Nomor lima adalah memandang wajah pasangan kita. Mangke ibu kondur ojo mungaji tok, tapi mangke jenengan kondur praktek golei pasangane dewe dewe. Pak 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 Rene mah came here apa to Bu Rene, aku pengen nyawang raimu. Loh, raimu wajahmu nggih memandangmu luar biasa. Loh, orang bayar orang mahal, tapi nyatanya dadi tumurune ganjaran. Memandang wajah pasangan kita, yo. Ngapunten, niki wonten titipan badhe dipun ongge. Monggo kula tur ibu-ibu sami ngroga sae dhewe-dhewe, kantonge dhewe-dhewe. Niki wonten kotak muter amal para jamaah dipun ginaken, dipun tasarufaken kagem kemaslahatan warga RT 1 Dusun Gupit. Semoga-moga berkah lantaran sedekah, mugi-mugi balak penyakit lunga.
Daf'ul balak wal amrod penyakit nopo, balak lunga penyakitnya minggat. Allahumma luar bi yasa. Nopo nadane mbak. Supaya nggih cepi. Ya. Supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah ojo muridiku su'ul adab supaya dadi ulul albab ojo murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kang iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat sifat Sunovani marang guru tinggalakune iku husnudoni marang guru tinggalakune tinggalakune kangen dipi
kaping lima dongaaken bagusane, kaping papat hormat gurune, kaping lima dongaaken bagusane. Sifate kurang banter kandihi husnudani husnudani tinggalan kune iku husnudani husnudani marang guru sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus tingamal terus kandihi iku husnudani husnudani marang guru yeah.
ilmu akan keramat dengan sendiri. Contoh, misal kula matur, Bu, Ibu ngertos Mbah Hamim Jazuli. Gus Mik. Ngertos nggih? Kalau Mbah Hamim Jazuli mboten familiar, tapi nek Gus Mik apal, nggih. Oh, Gus Mik. Masyarakat Magelang kalau midanget mireng tembung kalimat asma Gus Mik, denger iki kenapa? Wali. Wali ngalah berkahe. Keramate, karomae, nggih, karomah, karomah dan karomah. Kalau kita mendengar kalimat Mbah Gusmik, nama Gusmik tangriki wah wali. Wali jaduk coro niku, wali luar biasa karomae berkahe kita alap kan kaya niku. Oke. Mbah Hamim Jazuli. Nika. Beliau niku ngalim pak, kalau mboten ngalim mboten nonton tembung kalimat nopo zikrul ghafilin. Tercedaknya zikrul ghafilin ya merga nih karena ngalim Mbah Gus, Gus Mik merga ngalim Mbah Hamim Jazu, Jazuli nopo malah niku durya saking pelosok kan ngata niku. Loh nggih, nah, sekarang Mbah Huda, Mbah Nurul Huda Jazuli nggang nurunaken Gus Kausar kan ngata niku. Dadi mboten usah buru-buru, ayo kita nopo. Dadi wong kramat, wiridan, 30 tahun, wiridan nang pinggir gunung, wiridan ngisor gunung, ditiru kaya Mbah Kalijaga 3 tahun wiridane ya hayo ya qayyum. Kaya Mbah Sunan Geseng Bacakraja ya wiridane ya kayuku ya kayumu. Nggih. Mbah wali kaya Mbah Sunan Kalijaga aja mung deleng aja mung delok iku wali. Iku dungane landhep saya-saya iso mabur. Lho ngapunten. Kalau mung modal iso mabur, iso sulap-sulapan, setan pinter banget, Bu. Setan pinter banget. Mung asal iso mabur, asal iso ngilang, setan luwih pinter timbang menungso perkara niku. Tapi yang paling unggul adalah ngalim, kecerdasan otak, kecerdasan ngalim niki mulane nabi niku, sahabat niku. Ngalim karena jiwanya jiwa mulang nularaken ngilmu niki mulane kalau Mbah Hamim kita dengar Gus Mik di sini pikiran kita sudah wali ayo kita ngalap berkah tapi mboten kersa ngalap ngilmu ngilmune ngalap berkah nggih tapi utama ngalap ngilmune kalau kita ngalap ngilmune sudah otomatis pegang untuk barokah ngilmu tunggakan derajat te barokah ngilmu karo Gusti Allahumma lho. Siki Mbah Sunan Kalijaga. Kita kenal Mbah Kalijaga, piyayi ning gandeng bagus rada gondrong sithik blangkonan. Oh. Iya ya. Maksudnya apa ya? Kalau kita di sini sudah terjustifikasi, sudah terdijust pikiran kita, oh ya Allah, Mbah Wali Sunan Kalijaga duduk lemah ono emas. Ya janipun masyarakat bonsar lebih bisa kebonsari lebih bisa. Duduk lemah, matsu lemah, ono emas saya saged. Wong kula wingi matur kok, Mas. Alhamdulillah kula niki tiba serai lemah, yura ora pate ombo ya paling rolas ubin. Tapi alhamdulillah ditanduri napa, Mas? Kula tanduri jahe. Oh ngono, jahe kencur niku. Nggih, pinten rolas ubin. Oh, tanduri napa? Jahe kencur, laos, lancapan nunggal burus niku dan sebagainya. Oh ngono, nggih. Panen apa dereng? Sampun rong tahun kula panen. 4 kali alhamdulillah seniki sampun tumbas mobil. Hebat. Pripun tersepek takdol karo lemah. Lah yo, yo ono wae iki bocah. Lah coba. Lemah lho masalah perkara lemah ono emas, perkara lemah ono emas, perkara woi ngaren kolang-kaling nika. Mulane woi ngaren mula kudu eling kan ya woi ngaren nika. Mbah Sunan Bonang lho ngapunten wali-wali niku yo ngalim Bu mboten mung modal topo-topo ana wong mertopo ning tanah Jawa Bu belum lama paling beberapa tahun yang lalu yo ngaku nabi perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat Pak Widodo dulu ada orang namanya Tugimin nggih ngaku nabi Gusti Rakot bismillah niating semene kajuwes pokoke tirakat topo mertopo tirakat perbatasan nikono dulu ada geger agama baru namanya agama Jasun apa itu agama Jawa Sunda
nabine tugimin. Kira-kira umpama ana tugimin tenan yo mboten penan ning kuping selawatan kali kosima sallallahu ala tugimin mboten penan mboten. Mboten penan. Wis bener Muhammad orang yang terpuji ndak tugimin pisan. Lajeng wonten malih Sutarman apa nggih teng daerah Gunung Lawu nika Jawa Tengah Jawa Timur Gunung Lawu ngandhapen niku teng pereng Gunung Lawu niku wonten naminipun Sutarman nek mboten luput Sutarman Sutarmin nika Sutarman nggih Sutarmin apa sapa nika lho coba selawatan Allahumma sholli ala Sutarmin mboten menak mboten lah mulane mung modal topo mung modal tirakat niku mawon yo nyatane kata sing mendapatkan bisikan dari setan supaya ngaku dadi nabi. Mbah Syekh Abdul Qadir Jilani betapa sering kali dibisiki setan kon rasa salat men ya karena bisikan-bisikan itu kita ndak tahu asalnya dari mana uti selewengkan oleh setan. Mulane sampun bener nopo? Ya kaya Mbah Nurul Huda Jazuli ngalim niko pondok ngilmu. Karena orang yang berilmu sudah dipastikan akan keramat dengan sendirinya. Allahumma Mbah Sunan Kalijaga ngaji kepada banyak guru diantaranya Mbah Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim. Mbah Bonang ngaji kepada Ingkang Romo, Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Ampel ngaji kepada Ingkang Romo, Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik. Gresik ngaji kepada Ingkang Romo, Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Sayyid Jumatil Kubro, beliau ulama ahli Quran. Mulane mien Mbah Jumatil Kubro, nandur Islam teng tanah Jawa, mulang Quran teng tanah Jawa, ternyata merapi merbabu niku sami mbledos dar dor. Bingung masyarakat iki pripun Mbah Wali, kok gununge dile-dile watuk, dile-dile watuk ya wajar lho merawatuk. Gunung silakan watuk, tapi ojo gede-gede, watuk sering ora apa-apa daripada sepisan gede banget. Dicicil wae dicicil yus ora apa-apa ben ndak terlalu banyak korban ora apa-apa wong iku aktivitas alam yo tetep dilakoni menungso yo ana kalane watuk semono go gunung silakan watuk nung gunung srodo suwe ora apa-apa tegese dicicil ora usah gede-gede sing penting watuk cara kekuatan 10 yo dicicil ping 5 loro ora mboten krasa 10 antel teles daripada sepisan 10 langsung duar. Kan begitu, mulane jeneng nono gunung-gunung watuk biasa saja. Kutune bersyukur alhamdulillah cilik-cilik. Niku mawon daripada sepisan gede banget lho niku cobi. Nah. Mbah Jumatil Kubro nandur Quran. Ketika merapi hurek merbabu hurek Mbah Jumatil Kubro niku setengah bingung iki pripun? Bingunge nopo? Gununge mbledos otomatis masyarakat timbutan ngaji. Menyelamatkan piyambak-piyambak, nyelamat nasapi ini dewi-dewi, nyelamat nawaduse, mendo ini dewi-dewi. Mbah Jumatil Kubro berpikir, ya ternyata panggitan Quran, gunung gede megir-megir kaya ngono Pak Widodo, iku wedine karo Quran. Lau anzalna hadal Quran ala jabalin, la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gede ini kaya ngono, ditimpa Quran, lebur kumur-kumur. Rawani karo wong Qur'an iku ayate Allah, firmane Allah, gunung gede iku tetep makhluke Gusti, sedangkan Qur'an kalame Gusti, mosok yo ana abdi wani karo benda, bendara mboten wedi karo Qur'an nika. Mulane diwaca no Qur'an suratul hasyr al-hasyr niku. Lah hari kemarin almarhum Mbah Marijan, Allah yarham Mbah Marijan niku, swarga Mbah Marijan niku. Sawarga, Mbah Marijan ketika merapi hurek, mundut kendang, moco kidung dungo Jawa, namanya kidung kacer. Kenapa namanya kidung kacer Pak? Ternyata barang diteliti kidung kacer adalah terjemahan dari kalimat Allah. Lau anzalna hadal Quran ala jabalin, lau ra'aitahu khasi'an bunasadiyam min khasyatila. Iku ing dalam surah Al-Hasyr. Kenapa diberi nama Al-Hasyr? Ilate wong Jawa kangelan ngucap alibata. Al-Hasyr matune kacer. Kacir.
kacer ngaten niku wong Jawa niku dene ana caraka ya wis ora apa-apa wong dene ana caraka dhata sawala padha jaya nyoma gaba tonga ngercara ngene gula ana cara kadata sawala padha jaya nyoma gaba tonga mulane ngapak niku cara guru kula niku Jawa sing kuno lah kenapa kalau aksara Jawa dadi ayana taling tarunge tapi kalau aksara yang asli kan hanacaraka data sawala iso dadi oh kalau ada taling tarung taling ditarung dadi ne oh ha ditaling tarung ho na dadi no ca dadi co ya sing Jawa kuna asline ngene gula mereka lha ngene gula lah kalimate kan tulisane teng kertas napa kan a walaupun bacane o kan begitu. Bagi tulisannya jendela, tulisannya tetap jendela, tapi diwaca jendelo, mboten jendole nggih. Mboten jendole mboten. Mulane termasuk Jawa rada kuno niku ya jane ngapak niku. Kenapa sesuai dengan tulisan di kertas niku sesuai dengan hanacaraka karena hono coroko dadi oh kalau ada taling tarung pasangan. Loh, pasangan, Mbak. Kok ala ke pasangan lagi ya? Hanacaraka data sawala pada jayanya menggabadang tapi dadi hono coroko kalau ada sandangan taling ta tarung ha dadi hona dadi no ca dadi co ra dadi ro ka dadi ko lo coba niki lo mulane kaya ngene gula mriga nggih ngene ngene gula mriga ini cara mriga kan ngene kula mriga ngene ngene nyong ngene nyong aya niga lah pitane mung niku tok akaro oh ya jenengan ya ya logate tetep beda Magelang kon ngucap ngapak ya tetep keto medoke apa apa beda karo sini apa ku ana apa anu kepriwe anu kepriwe nah niki masyaallah niki budaya antara Magelang antara Cilacap niki luar bi ya sungguh niku ngalah berkah wonten kebon sari terutama nggup alhamdulillah luar bi mulane wau tahlil kirim donga kirim arwah niku dalam rangka dadi masyarakat ngupit sing ngertos matur nuwun bakal dijogo ngalim Mbah Sunan Bonang ngalim berilmu kula karena napa kalimate wau rusah ngubur-ubur perkara keramat tapi dadi wong sing berilmu akan keramat dengan sendirinya amin Allahumma Lenggi akan keramat dengan ibarok ilmu cara Quran diangkat derajat karo Gusti Allah man arad dunya fa'alai bil ilmi man arad al akhirah fa'alai bil ilmi wa man aradahuma fa'alai bil ilmi pengin bahagia nang alam dunya ya karo ilmu pengin bahagia nang akhirat ya karo ilmu loro-loro ni bahagia ya wajib nganggo ilmu amin Allahumma ya rabbal barokahe ilmu mencetak lara sing saleh saleha sing penting wong donga dijabah syarat adalah njaluk ngapura riin karo Gusti astagfirullah أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين عالمين آمين
اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعل للمتقين اماما ربنا هب لنا من الصالحين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع البلاء والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهر نبيا من جميع الشهيات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بجلاله من جميع ودي حياتي ومات الممات انك على كل شيء قدير اللهم نسالك سلامه في ديننا وعافيه لجسدنا وبركه برزقنا وشهاده في العالمين وطوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره بعد الموت اللهم هبنا علينا في سكرات الموت ونجاه من النار وعوض الحساب اللهم كتر كتر سكي سبي سكي باري اللهم كتر كتر سكي بيبك سكي مري اللهم ubat ubat bisa nyandang bisa ngelewat اللهم ubat ubat muka-muka kebon sarin borobudur pira ngono selamat pinaring ngono selamat pinaring ngono selamat dunya lan akhiratipun selamat rezekine selamat kesange selamat agama selamat salate selamat ngibadahe dunya lan akhirate atahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illa muhammadar rasulullah allahumma shalli ala muhammad wa ala sayidina muhammad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayidina محمد وصلى الله على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين أكم keselamatan kemaslahatan kewilujengan masyarakat kesari dusun gupit al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalaminirrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.